pagi ini telah dimulai sekolah tatap muka setelah sekian lama pandemi kemarin. Melumpuhkan segala aspek, baik ekonomi, sosial, pendidikan, bahkan dalam beribadah. Namaku si Cakir. Aku berasal dari desa yang indah, warga yang ramah, dan daerahku terbentang sawah-sawah. Namun dalam pendidikan ke jenjang yang lebih tinggi, hanya aku dan temanku si Petro. Sudah sepantasnya masyarakat di sini menaruhkan harapan yang besar kepada kami berdua. Namun temanku si Petro sering berkata, aku ingin pintar, dapat ijazah nilai bagus dan kaya raya, sehingga membuat si Petro tidak peduli dengan sekitarnya. Dia kutub buku dan terlalu memikirkan diri sendiri. Sudahlah, cerita tentang Petro sampai di sini saja. Kok sepi ya? Masa minggu? Weh, Kil! Weh ngopo? Ini minggu? Mula pinter asyik deh. Terlalu semangat tak, Truk? Masa mana aku tuh pinter? Eh, pinternya malah dalam apa weh? Ya remuk kabeh. Mas, mbok karemuk kono. Enak mulai halik buat gap orang kena ini pas lah apel rondo sayo beraruh nerlangsa aku tapi iya tadi ini gitu saya sawangan kaya anggar pendak ya ini terus kemendeng yo kaya semarai mulang sarang karena ini dekat yang sawah orang mati kebelepek ento kok ngono ya lek iya ini turutmu terus penemumu piye? Kowe sing sak sekolahan. Kaya ngono ku piye? Arep nyang sawah wae ya rekosane kaya ngene lho, Gil. Dari negara agraris. Arep nyang sawah iku rekasane kaya ngene. Piye menurutmu kowe sing sak sekolahan? Ana solusi apa ora? Solusine, Lek. Piye, Gil? Solusine piye ya, Lek? Lah kok malah takok iki lho, Gil. Kowe sing cah pendidikan kok malah takok. Sabar, Lek. Rakyat cilik kaya dhewe ngene iki ora iso apa-apa. Ketoke ana wakil rakyat ngono kae sing kudune iso nggawa aspirasi. Ning reka-reka jangan nongko enom, Lek. Jangan nongko enom, Gil. Iya, apa kuwi, Gil? Budek. Iso wae to, Gil, kowe iki, Gil. Mula kaya kowe kuwi sekolah sing temenan, gen iso dadi pengarepane wong cilik kaya awake dhewe ngene iki. Gen dadi andalan. Sap. Orang ngono to, Gil. Kowe minggu-minggu kok yo mlebu sekolah iki karepmu piye? Terlalu semangat to, Lek. Orang ngono, kowe do dolanan apa to, Cah? Sangko aku mangkat nganti mulai ora rampung-rampung. Yo. Ini ditekoki wong tuwa mbok semaur ta, Cak? Iki, Lek.
game ta? Nah, ya ngono nek ditekok wong tuwa iki semaur. Zaman saya modern kan saya rata tanam. Yo Gil. Ya iya Le. Aku yo prihatin. Ning yo piye nek wong tuane yo mutek nek ae lho. Lah kok kowe ora dolanan HP dhewe? HP aku kok ngene, Kang. Ora sambung nge-game. Wiki HP zaman Majapahit yo Le. Apa lho, Kang? Delo HP sing iso nggo nge-game malah ditungi muntune mbok ayo. Mula Le, sekolah sik sing pinter. Nek kerja ngledet sing akeh yo to. Tuku HP sing akeh karunge. Ora rungo nge-game yo gerdo, kalah kok dompeng-pengan ngene. Lah iya to, Gil. Ora urungo puta do njaluk wong tuwa wae kok. Puta Le, kudu puta. Ya wis pokoke kuwi, Cil. Lha iya. Kok nek wis do luwur gek do bubar ta? Yo Le. Nempel ke apa, Bul? Iki lho, Lek. Anu nempel nek gambar calon dewan. Jos iki. Jos. Pol. Sopo, Bul? Kok partai apa kira-kira, Bul? Jos tenan iki, Lek. Jos sing piye to, Bul? Mantep, Lek. Agur nempelne yo ngene lho. Oleh 50.000. Heh. Mantep ora, Mok? Sik, dudu kuwi maksudku. Kuwi kaya to rekam jejake. Terus program-programe. Aja sing mbok gagas gur duwite tok to, Mbul. Iki ra mudeng to, Lele. Sasak gayeng mendeng ngomongne apa iki? Masa gambar calon dewan ra ngerti programe lah yo kebangetan to. Wis ngene wae lho, sahur rame-rame. Kuwi lho. Kel, kok bar luhur ya. Ambone Pak Warwo. Ya insyaallah. Yo. Mas, cah-cah ini rehatin kita menarok. Lah iya, terus arep piye meneh to, Mas? Mas. Sawah saya kesepar repot. Arep ora udud, yang cangkem ket
kantong sing jero. Arep mangan lombok kowe lho. Sing rasane mung pedes kaya ngono ya. Duite ya kudu gedhe. Terus kepiye wong cilik kaya aku ngene iki? Kudu kepiye? Wis pokoke sabar. Nggih. Napa, Bun? Sajak kok sumringah kok, Tombol? Iki le arep ngetrene undangan. Undangan apa iki, Bun? Iki lho, Le. Calone jos pokoke, aprene. Pecah toh. Iki calon apa wis dadi iki? Lagi calon sing, Le. Alah, Bul, Bul. Wong sing wis dadi we. Kanan iki koyo ngene. Iki lagi calon. Ya wis, Lek, sesuk jam 1. Ya. Wis anu tak bali sik ya. Ya, Bul. Dadi. Sini. Oke, beres. Pacak midi tenar ganti, Lek. Podora itu undangan kok nggone, Pak. Warwo to, Cah? Perancang, Bang. Tur sing wis-wis nek wis do dadi lah ya lali ro janji-janjine to, Kang. Tur pemeneh kuwi pengalaman goblas kakan kemruwuk. Ngene, sik. Kabeh kuwi mau sing tak omongke bener, Pram. Aku gerarep pengen roh program-programe kepiye. Yen apik kuwi tak sengkuyung. Lan aku arep tekok kebijakan-kebijakane sing bakal dijalake besok kuwi. Aman. Karepmu ngono meh protes to, Lek. Ngene, Lek, sisan sampekno. Lek, pengangguran-pengangguran ini yo. Nganti wedang kopi nganti kentekan kaya ngene. Kon ngeki solusi. Yo karepku ki ora protes jan. Yo wis ngene, Lek. Yen kaya aku kowe iki klebu rakyat cilik. Yen ana kasta kuwi kasta paling ndak, Lek. Yo isone mung manut. Mergo apa? Awak dhewe kuwi nyuwara rada banter sithik, Lek. Nepro malah ndrawasi. Wis ndak kepangkat ngono, Lek. 50.000 niku ndak ora kecekel. Aku ora golek kaya ngono-ngono kuwi kok, Kil. Yen aku ora gelem 50.000 ngono kuwi kok, Kil. Aku ora gelem kon mani politik kaya ngono kuwi ora gelem. Ya wis penakno, tak makasih. Oh, nggih, Lek. Apabila saya nanti terpilih, saya akan mensejahterakan rakyat. Saya perjuangkan aspirasi saudara-saudara, pembangunan pesat dari segala aspek. Sampean-sampean bakale nyuwun napa? Monggo bapak-bapak menawi enten usulan napa nyuwun aspirasi-aspirasi ini pun. Kula, Pak. Kula badhe usul langsung mboten niki, Pak. Oh, nggih, Mas, usul napa niku? Monggo bae dicatet niku aspirasi saking bapak. Niko sinten kula namine? Brujul, Pak. Monggo, Pak. Nggih. Saderenge Pak Kabupaten ngeten, Pak, usul kula mbok petani-petani ngeten iki, pedagang cilik-cilik ngeten kados kula ngeten iki, mbok sejahterane ngoten, Pak. Sampun, Pak. Sampun, matur suwun. Oh, nggih, Pak. Tulung sampean catet aspirasi saking masyarakat kula. Mbok pilih menawi enten sing menawi enten usul-usulan boleh? Kula malih angsal, Pak, usul. Nggih, menawi enten sing liyane riyen monggo.
Saya itu niki pun buat nanten mulai. Nengatan, monggo Pak Brujul, asing nyampe nih aspirasi apa mulai? Iya Pak Omok, seteringnya mantan pun. Nengatan Pak Usul Kulo Sikap Bindo. Misal panjenengan tadi, seumpama gajinya panjenengan itu dipotong 30% kaki anak-anak terlantar sing rata gede di kau Pak Bimbun. Bimbun Pak. Pribun ini gak bakal dijawab itu tenanan Bolton itu. Pribun lah. Nih. Pribun lah Pak. Aku mau ada bukti. Lihat Pribun.